Wes ae. Baru kabi. Mari. Ya kok. Tusuk tek meru. Yo. Iya pun. Weh, iki jam piro ya ini sik budal rejo iki. Weh. Aduh, konangan. Napa, Bos? Iki jam piro nih? Ya ini tas budal rejo iki. Apa ndak lihat kerja awakmu iki? Iya, Bos. Ora marah-marah. Wah, iki jan lihat kerja kantore. Esuk coba rene le yo. Siap. Yo wis. Jalan kerjane no. Oke. Gang, woi, pah, wong enak teko iku ngendi lho dene. Keturun aku kae. Padahal sing mangan aku iki udane iki. Dhewe nang njuk, juk iki. Urane yo, wis ora apa-apa. Dhewe yo ora poso. Ah, iki godi. Iki keturun kok aku dhewe yo bohong kok gelap-gelap. Pah. Iki, yo sini lu. Ah, ayo. Bayan di kira no. Sini ae. Yo, ayo. Ah, iki foto yo. Ah, iki to. Yo iki lho. Kayu ini wis dadi ulah udah ya kan. Dinadi modelan wong-wong ora mlebu ya. Jero kerja ngene ada suki-suki piye aku. Tok latene ae, dhewe sugih. Apa yo ngono. Tapi suwe ya. Aku yo wis suwe. Tapi wis kok abang ini ae. Wis tak intine sabar yo. Wis ae yo. Wis. Dina iki. Nah, iki kita lain iki kan. Yo wis yo. Ora wis mlebu kok, mulih ae. Ya cah, jembadek kok urung iki? Ya urung ta. Nyasok wedar kowe ora? Luwe ya di rumah madang kok. Oh ya ora duit ya. Bunuh blas. Piye wae. Apa wae golek sasaran iki? Masuk winan. Yu budal piye wae saiki? Beran wis apa? Mebus kayu to. Kene wae. Nggih. Siap, Iya, Bang. Budal. Ayo. Bagi duit deh. Bagi duit. Bagi duit aing. Store. Yuk. Ayo. Peh, rokok ora ngopi ndak penak belas. Bu, Ibu, kena kopi aku, Bu. Nggih, Mas. Ya, antani lho, Bu. Ya, kapine. Pah yo ngono perhatian nang bojone. Ini lho tak wengi nih. Piye-piye? Anakmu wedok ya lho, ngomong ngono. Nyapa neh kae. Aja oleh cedek-cedek karo woyo. Moyo nyapa ora oleh. Wong iki miskin. Mosok Iya, kere. jal dulu, anakku wis njal. Mary. Mer. Kemari, Mer. Dalem. Kene gue ini, Dik. Nyapa mau celuki? Kuwi susah. Cedek-cedek nah yo karo woyo. Kok bocah kere kaya ngono kok tangga to cedeki kae. Ki nyapa
ngapa wong demen tapi wong iya nyatu kiri tenan. Iya, awake lek iso golek sing rodok sugih go awake dhewe. Iya lho Ben kudu. derajat kita tuh meninggi gitu loh. Bocah koyo ngono panggati. Nek sing wis sugih tapi aku ora tak demen, ki piye? Ya ora apa-apa, sing penting duwite kuwi lho. Iya lho. Saiki zaman-zaman edan, Dik. Yo wedan. Dari dulu saya edan. Lek ora nang dhuwit, ya ora iso koyo ngene, awake ngombe kopi iki butuh duit. Aku nyoklane pemben duit tok, peh 5 juta 10 juta iki lho. Ya. Cinta kira nek lakune ora nang regane. Ki piye wong ora tak demen kok karo sing sugih iki. Tapi sing melarat yo ngono. Aku demen, tak melarat piye jejene. Yo pira sing sugih kuwi ayo ke duit. Rumakno ibu mulai rumakno. Lek diomong iki mbok dirungokne. Nah, ya kuwi. Biyen ngono iki. Iya no, bapakmu biyen ki lek ra akeh duwite aku yo gah karo wonge. Ngene-ngene iki sugih mbiyen. Senajane yo saiki melarat. Kuwi panu balik. Kuwi panu rek. Panuku sudah kujual. Mas sopo sing gelem dituku panu? Mai dokter. Oh, kowe kelangi yo. Sopo ki? Iya oke wong seneng panu. Assalamualaikum. Mari. Waalaikumsalam. Wah, ayo ketoknya kok woyo kowe. Bintang. Saya kan apa atus mau penguk lho. Atus. Mantap ngono yo. Jam ngono. Cara sih. Rusuk tuwek rusuk. Merene wonten, Pak. Nyapa wing golek anakku ate kok, nyapa? Ora usah ngajak anak-anakku ritek. Kowe ora ngerti to? Derajatmu lho piro? Kupingmu apa ora kru, he? Omong. Sing nyanyi ngono. Mulai saiki yo ora usah cedek-cedek karo anakku ritek. Udah mulai. Ngene. Tapi penting, Pak. Kalau orangnya kepentingan, selain ada uang bisa dipentingkan. Mulai. Dam, ngene yo, ngene. Tapi masih dulu, Pak. Dulu to apa? Kupingmu apa ora krungu, he? Mulai. Setoran teko yaene rong teko iki piye? Ya nak buat telur nek sing pokro iki piye? Bos. Rene. Piye? Kok sowi men pirang dino bisa. Ya lah, emang ngene kerja ya. Iki lho. Ikan ngene yo. Akar ngabari kowe pirang di HP? Iki kan kowe. Nggak apa-apa langsung apa dia aku. Siap, Bos. Oke. Iya. Nah. Sama. Infonya apa gitu? Info dem-deman. Nah, tuh ini. Oh, yang merotong nih. Aku ora nyangka Ya apa iki? Arep turu lek sak serana kok gede. Iki kok jaluke. Yo. Setoran duit wis oleh. Jak dolan meri menawa gelem. Mosok wani nolak.
Suka ya aku. Tugulan ndak nyapu, rasane pengen dimantu asik. Apa nih? Oh ini kali.